Si jenengan iku napa nanggap kula kok ngaturi? Nah. Mbok yo anu sadar men bawa diri. Lho nyong ora ngaturi ning nyong kacak kancange ning ngenak. Yo ora usah kok ngomong ki salah. Kudune siki ndadak ngesuk. Si ora usah nesu lho jenengan ning kene posisine apa? Lho yo pas. Yo lah bres bae bres lah. Iki anu iki dagelan apa preman pas? Yo ora kaya kowe sih, jorong-jorong. Dewek apa? Jare-jare dewek apa? Kepriwe sih? Wani apa? Wani? Wani temenan Wani? Ya nek aku Wani nek jeneng. Wani. Iki ya ora. Di smackdown ya bisa langsung tepar. Moso enak kedak gelem. Risik. Enak gila lara-lara ku. Lara-lara nih pripun? Ya lara. Lah piye? Wong takoni dicocok ora. Puci black aja guyu, Bu. Nangis lengop. Lagi dalam siapa coba? Oh nggih, derek pita pangan nami kulo Aki. Aki meniko nami alit kulo. Terus nama lengkap. Angger lagi gede lagi. Nama dewasanya Mbak? Dewasanya. Nama lengkap ya nama. Nama lengkap. Panjangnya Agnes Servozo. Agnes Servozo. Nggih. Puci Black bisa nyebut ora Agnes Servozo. Agnes Servozo. Servozo. Angger nyong Ciblek Ser Sorcer. Anu Mbak Ciblek, Ciblek Ferguso. Ferguso. Kamu Ferguso. Jangan tolak cintaku Ferguso. Ferguso. Opo? Ora popo. Mbak Aki aslinya mana sebenarnya? Asli dari Hongaria. Hongaria itu negara. Hongaria karo ngene edek apa? Numpake apa? Lah piye? Anu saking mriki caket, sekan kene edek bagi Hongaria. Tebih, numpak apa becak apa dokar? Anu nglangi. Jadi ngelangi, kaya kodok bae. Lah ini ciplek anaknya kodok. Oh, yang aja lah. Anak kodok arane apa oh, ya? Oh, lah jadi ngop ya bener gue. Iya, aku kan anak ciplek kayak manuk, anak kodok. Kok iso? Iso, yo iso aja toh. Oh, iya, oh iya. Oh, bu ciplek ya wong weton? Iya, apa? Wong Solo? Iya. Wong Solo nopo sanes? Oro. Ora ya ora bae, ora ora lah. Ora. Aku ngerti. Oh, nek udu wong Solo iki wong endi sampean iki? Yo. Hah? Yo. Yo yo siapa? Seurunge Solo. Yo yo Jogja. Nah, dadakan yo yo. Ya, ge jenenge Solo. Ya, yo. Yang oli ngomong biasa bae aja kaya cempe arep babaran. Ya, ora lah cempe arep babaran. Cempe bu wedhus babaran. Kalau Hongaria itu masuknya benua apa, Mbak? Eropa ya. Dulu saya juga alhamdulillah pernah wayangan di benua Eropa, lima di negara. Di Italia ya. Italia, Slovenia, Austria, Belanda sama Swiss. Oh, lu lima negara. Kalau Bu Ciblek ya kemarin tahun lalu juga tahu ke Eropa. Ke Eropa. Bu Ciblek? Iya. Loh. Dagel juga, Pak? Enggak. Ngapain sih? Bukan visi kesenian, bukan. Visi apa? Amen. Apa? Ngamen. Ngamen, Mbak. Ngamen. Orang ngamen ora. Apa ngemis? Ya kuwi anu nyumpang perkerean sih. Ya kan tipis kan ngamen banget yakin. Enggak, tapi memang bener Mbak Aki betul. Bu Ciblek juga besok ini kan pentas dipanggil sama Pak Mantep. Terus lusa dipanggil sama Pak Anom. Terus nanti seminggu lagi juga mau dipanggil lagi itu. Sama? Sama yang di ku atas anu sama yang kuasa anu arep melu anu Pak Entus. Oh kayak gue nang kana dagelan pirang-pirang ning sinden lanjo urung ana. Oh iya bener aku ora akan merungsung yo kula jajawe turip ya. Mbak Aki sih di sini sudah berapa tahun di Indosiar? 14 14 Indonesia. Tahun Indonesia. Indonesia Mas Taplo. Iya Indosiar. Indonesia. Indonesia iya. Nah. 14 tahun. Awalnya bisa nyinden, bisa bersuara bagus. Bisa bersuara emas.
itu tadinya gimana Mbak? Tertarik dengan kesenian Indonesia. Makanya orang Indonesia itu kadang-kadang malu. Wong sing Indonesia baik wis kelalen karo kesenian tradisional, sing Landa malah pinter kesenian tradisional, harusnya malu orang Indonesia. Tepuk tangan. Tidak usah tepuk tangan. Karena kenapa? Tepuk tangan tidak ada apa-apanya tanpa sawiran. Jebulane nyong gawani Landa celamit. Aja ana sing aja anu buci blek taun wingi nyang Eropa. Apa? Ngemis ya sapa rumangsane ya aku. Lah, nyong ngemis, tapi nggo ngempani sapa ngempani kowe. Iya, sore mulai tak tarik duit. Nah, ya wis, setore mari dalange. Berarti iki tukang ngemis kabeh iki kene. Ngemis ya ora apa-apa, watone halal. Iya, Pak. Buktikan, Mbak. Orang sini itu tidak percaya sama janji, tapi percayanya sama bukti. Purwa dadi kotane sing dadi nyatane. Beneran apa enggak, ini sinden dari Hongaria, suaranya bagus kayak sinden Jawa. Nah, saya minta Bowo nanti dimasukkan ke langgam boleh, mau dimasukkan ke lagu apa saja boleh, terserah. Bowo apa mangkat? Iya. Masukkan ke mana-mana ya. Okay. Yang penting bayar dulu 80 juta. Tuh, ya. Oh gitu. Mm-mm. Mbak, ini sekalian mawon nggih. Keluarga besar Pesiraman Lor minta lagu satu Gudril dua Sri Huning dari kru masak juga gelang kalung tim koordinator Bapak Suryadi, lagu ini pun Sekar Gadung. Ada permintaan lagu lagi Dasi dan Gincu, bisa nemung nyawang kandas. Permintaan lagu dari Sohibul Bait ditujukan kepada tim sukses calon kades Pesiraman Lor Ibu Dini ya. Ini ada permintaan langgam Sri Huning Mbak. Oh, kerso nggih? Nggih. Oke, Pak Nur Slendro, monggo Sri Huning. Sami meriksani kabeh. Buktikan bahwa panjenengan 14 tahun di sini suka dengan kesenian Jawa atau Indonesia dan mau mempelajarinya. Jajal. Masya Allah. Jebulane Landa watuk kabeh. Yo ana ngancik-ngancik se ben mengko tekan nggone. Kuwe anger ana wong lagi meteng to li krungu wahine landane bisa mrojol bayine. Garwane Pak Nuryanto ampun midhangetaken mriki niki mrojol malah repot. Ya. Saiki. Ngesuk ngenteni tretake kukut. Yo mbok menawa arep nanggap nek. Ya wong jenengan yen dadak takon wong gene tanggapane siki yang ngomong nembange siki. Si jenengan iku napa nanggap kula kok ngaturi. Nah. Mbok yo anu sadar nang bawah iki. Lho nyong ora ngaturi ning nyong kacak kancang ini ngenak. Yo ora usah jenengan yo ning ngomong iki salah. Kudune siki dadak ngesuk. Si ora usah nesu lho jenengan ning kene posisine apa? Lho ya pas iki ndak bae. Yo nah bres bebres lah. Iki anu iki dakelan apa preman pas? Ya ora kaya kowe sih, jare-jare dewek apa? Jare-jare dewek apa? Kepriwe sih? Wani apa? Wani? Wani temenan wani? Ya nek aku wani nek jenengan. Wani? Ya ora. Di smackdown ya bisa langsung tepar. Ya iya langsung mudar. Ya, balut ya sulisting warni. Yo. Pitilang. Sinaput pahlawan putri. Pakai cakepan lawas nggih Mbak Aki. Sri Haning Wastika Tupan. Ya Mbak Aki sedang menyanyi di dengan kurcaci yang lagi menari. Kurcaci ini kenapa? Kurcaci ya tunggale apa sih ya? Cebol. Ya perewangan lah. Manusia kerdil. Berisik kesana nembang lah. Ojo nesu ya. Jenengan anger lenggah malah ketonseng saya perbedaannya beda nemen Bu Ciblen. Malam blebung jari tembak lagi kayaknya medeng kayaknya. Medeng. Kena iya gue cantik banget. Putra kanjeng sira lawe. Aduh cengkoke. Aduh. Ini cengkok pengantin baru ini namanya. Aduh. Mojokerto. Mojokerto.
Lah iki mulu anu jari i. Iya. Radi longgar. Anu rada amu, anu apa ya? Apa? Amoh. Jeneng anu jari ta mok kaya getuk. Rimin sih. Amoh ke maksudnya anger basa wetan ke bosok. Jenengan iku gampang lho arep jari tan anu setengah meter cukup. Ora usah karo tisu wis lah. Tisu apa ten coplas ini wis dadi. Apa bungkus softtek wae? Lah wis apa-apa lah gerdu cek nang cilung bar seneng. Kresek kresek kresek. Kresek yang enam yang barang celurut. Ora jane Bu Ciplek kaya kowe ya duwe bojo, Bu. Ha duwe. Ya menungsa. Tuh ketrek. Koyo kodok bekas. Mosok enak ketek gelem. Resik. Karena gila lara-lara ku. Lara-larane pripun? Ya lara. Lah piye? Wong takoni sik bojo ora. Bu Ciplek aja guyu, Bu. Nangis lengop. tapi ceritane anu Bu Ciplek niku wingi ya pateni bojone. Cinten? Bu Ciplek. Mateni bojone. Heeh. Iku ceritane kan lagi manten anyar. Manten anyar. Rong dino terus bojone Ciplek lagi sadar nek Bu Ciplek iku rupane elek. Oh. Terus anu coba karo anu wong wedok liya. Lah terus ketahuan terus Bu Ciplek mateni ngono. Aja hoak ya. Lho aku maca ning koran kok. Oh ning koran apa? Ciplek. Mbok aja nek ngomong ki nganu to. Aduh. Sing aduh sing ketoto. Aduh aduh. Aja kaya ngomong ngono. Aduh. Angel aku ger bandre. Terus. Duk perangkung bejana. Kalau menurut saya yang baik enggak kayak gitu, Mbak. Lah pripun? Minimal bojone loro ewe. Gitu ni dalang. Lah niku anu, lelakone jenengan apa lelakone sapa? Lelakone omongnya. Lah piye? Boten. Boten apa? Boten. Boten salah. Heeh. Nambah. Nambah napa, anak? Boten. Napa bojo? Tanggapan. Oh iya. Orang amin, kepo amin. Banget dulu jelajah kepo lu. Lah niku kan ketoki koyo curahan hati curhat lho. Lah ya manajernya baru saja rungok kena. Ojo direken ya dalang iya. Ya. Iku wong anu kentir ya. Iya. Kentir-kentir tengku lembok. Lo jare ini kentir. Kepo itu yang di bawah paha Mbak Aki namanya kepo. Nah, guys, ana kepo. Lo lo lo. Kok iso? Kempel. Kempel. Sing jaba kempel. Nani yo. Bepilo Wiratmoyo terus tanurung sri huning kuku cengkoknya Bu Warti ini cengkoknya Pak Mantep loh lah iya Pak Mantep karo Bu Warti kan mepo Mas Daplon, Mas Daplon mm-hmm. Niki saking penggemar jenengan anyar saking Grempang nggih anu Foril niki ateng mereka mburi nggih matur nuwun keren banget karo Mas Dalang Yakut matur nuwun niku Foril forum silaturahmi gelek desa Glempang. Oh, ada paguyubannya ya. Paguyubannya. Nggih, ngenjang nek napa halal bihalal paguyuban nang Kapayang. Nggih. Oh, njaluk sumbangan karo Pak Nuryanto beres. KJM ya pokok. KJM juga banyak ya komunitas Sedermania. Ini live streaming juga di YouTube, Bu dan Mbak Agi. Lewat Raka FM channel budaya. Dari Purbalingga. Oke, kalau mumpung ini live streaming boleh saya mendoakan? Mendoakan, monggo ya, boleh. Ya masyarakat sini ya. Oke. Okay. Ya saya ikut mendoakan ya derek ditunggu mungkin masyarakat mereka sehat sedoyo. Amin. Kata rezeki ini. Amin. Bagyo mulio keluarga ini. Amin. Gemah ripah loh cinawi. Amin. Panjang punjung bukir pasir. Cancut tali waktu. Lho. Dan yang malah kayak dalang wadon. Maksudmu apa? Yo ayo coro kono. Coro ya meling lah. Coro ya meling. Cara.